Gereja WIRABD masyarakat aku yo putra sejiwa masih bersama yo putra sejiwa ada Suro Demin, ada Mas Putra Suro, santri lulusan pondok isi perawan durung tahu ketemu tak rewangi sarungan gawe songko. Assalamualaikum takok ya bapak emlero tak rewangi yo gebet orang ngerokok macak sopan aben koyo kang pondo welada suwenge ayo Mas Gito bapak kowe koyo santri pakong yo
ben kaya kang pondo elah dalah suwengku lali nyoplo jare bapake aku kaya bocah peko bojo biduan tobat kapok lombok kadang lurus kadang bego yo kanono kabeh pengen oleh dino wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman yo hiya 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 New Putra Sejiwo gendok deno santri lulusan tomu isih perawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangka jar bapake mlero yo tak rewangi santri beko tobat kapok lombok kang lurus kadang tengah gak nopen kapok aku pengen oleh deno wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben duwe bojo biduan tobat kapok lombok kadang lurus kadang bego tomat tobat kapok aku pengen oleh deno wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman